Upama duwe pacar, kowe kepengin duwe pacar apa, Mbak? Apa dalang apa yoga? Kiper. Lho. Kok sik sinden nek duwe pacar kiper iki piye ta? Kok beda men. Adate sinden ya itu pengrawit apa dalang kok iso kiper. Ben iso njogo atiku ben ora kemasukan atine wong liya. Oh, dadi iso njaga gawangmu ya. Nggih. Ben kowe ora kelebon bali wong liya ngono ta? Nggih. Ya, Penting moga-moga. niku penting. Iya, moga-moga kok jodohmu ketemu nang kene. Siapa ngerti kowe kok medun saka panggung entek-entek kepleset terus ditulungi, ya ta? Terus ditulungi terus saling pandang terus saling cinta. Wah. Oh, dari pandangan pertama ngeten nika. Anu. Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati ngeten nika. Ah iya no, mesti. Kowe sinden padha sasana kok guyu. Saking senenge. Nggih. Anu. Coba Kak. Pondok Gontor mugi manggi bagya mulya. Amin, muga dongamu numusi. Ayo. Saiki luwih rada maju. Ayo mic nggon vokal di sedake nggon tutuk. Heeh. Wah. Sinden karo kendang gede kendange ya, Tru. Men anu pancen nglumpuke sing mungil-mungil. Yo coba sik kendange. Mungil-mungile apik bise genamot. Iya. Yo coba sik kendange. Ayo, delang takun. Iya. Wes. Dirijine jempol kabeh kok ya iso muni ya kendange. Ayo. Wah, adile Gusti ya ngono kuwi, Kak. Mosok jempol tok. Iya. Delok. Iki. Ayo, yo ya, heeh. Tos sik. Dah adoh ya. Yo, kublak kuntak, ngertan tak langsung. Woi. Loh, malah senggak dhewe piye to? Kene iki rasane ati rasa risih suwe ora ditiliki mas yo mas yo ben janji gopen aja lalen pali supaya kaget sajake arep lali kacipati berwani anak lupa yo, keplok rujak.
begegek ugeg gemel-gemel sadulita lae. Anakku ngger nala gareng. Waduh wonten pangiring dawuh ma. Amiji dhateng putra paduka. Kula pun nala gareng. Petruk. Nggih, wonten dawuh ma. Nimbali dhateng ing putra pun Petruk. Lan kowe Bagong. Nggih, wonten dawuh Papi. Nimbali dhateng ing putra kula pun Bagong. Rumangsa bungah rasane atiku. Dene aku wis bisa krungu tembang ilir-ilir iki mau to Le. Wah. Tembang ilir-ilir niku wiwit kula cilik ngantos kula gedene sementen niku tembang ilir-ilir kepenak dirungokne. Kepenak dirungokke dasare kendhange ya ngaplak, sekarane ya cetha. Dijogeti ya kepenak. Nek ora ngancing. Heeh. Mula Bapak Semar ki nek ketemu karo seratine sing penak nu suwengi kok joget kosek ping pira dilakoni. Nggih. Kuwi nek dong lagi penak. Ning jeneng wong kabeh iki ya ana wektune kok. Dong penak ya penak, dong rekoso ya rekoso. Ning kabeh iki ya ora kena di apa kuwi ora kena digawe ngresula, ya ta? Urip ki ora mesti, ya ta? Sing jeneng urip ki ora mesti sok ana, sok ora, sok ana, sok ora. Mula ya klebu kaya nek awake dhewe Bagong. Iya, awake dhewe Bagong ki nek dong mulya ya kaya raja, ning nek sengsara ya sak ngisore kere. Oh ngono, nek mulya ya kaya ngene iki sewaning pondok pesantren ning Gontor kuwi mulya. Kanca pengrawit transite ya kepenak ibu-ibu ning Wisma. Nggih. Daharan wis sarwa sumawis. Lho, ya ta? Unjukan ya ditari. Monggo ngersake unjukan apa? Kersa teh seri napa mboten? Kersa es kelapa muda napa mboten? Ngono kuwi ya. Kuwi nek kanca pengrawit jadi dangu, ngersake rokoke napa? Lho kuwi. Kuwi nek dong mulya ya ngono kuwi. Durung nganti lungguh ning nggon gamelan ki daharan wis cemawis kabeh. Buah ya sarwana. Unjukan ya komplit. Teh, jahe, kopi lho kuwi. Kuwi nek dong mulya ngono kuwi. Wah, Ponorogo kok Le, Ponorogo kok Le. Kowe iki angger Bagong gareng ing daerah Ponorogo kuwi wis ora bakal kapiran. Apa meneh sowaning pondok wah kuwi wis bakal mulya uripmu. Heeh. Kuwi nek dong mulya. Nek dong rekoso ya wis, ya ta. Sewengi iki mung banyu putih wae. Ya, wis ngono kuwi dandan ya ning kandang sapi. Ha iya. Ya lampune peteng, ya ta. Ibu-ibu arep kebayaan ora nek nggone. Ayo dadi jero sapi kuwi. Heeh. Kuwi nek dong rekoso. Ning kabeh kuwi mau disyukuri ngono. Ora perlu ngresula. Nggih. Iya. Mangke riyen mo. Eneng apa nala gareng? Kula kok gumun kalih Bapak Semar. Bapak Semar kok seneng tembang ilir-ilir niku enten apa? Mongko niku mung tembange bocah cilik-cilik sing ndok dolanan nika. Adate rak lirir-lirir tandure wis sumilir ngoten nika ta. Kang Ijoroyo tak senggo temen dene ngarep cangon ngoten nika. Iya. Arep kuwi mung tembang dolanan kerep mung dienggo gojekan bocah cilik. Ning ngerti ya. Ya tembang ilir-ilir kuwi kanggo ngelingke aku karo kowe karep ben ora nglokro lan duwe semangat oleh ngibadah. Mangke riyen mo kersane dos pundi? Ngene. Aku mung nirokke dawe para pinter. Werdine tembang ilir-ilir kuwi mengko werdi sing elok banget. Upaminipun dos pundi mo? Ngene. Ilir-ilir tandure wis sumilir kang ijo royo-royo tak sengguh temanten anyar. Kuwi mengko karep gugah-gugah wong sing padha ilang gregete. Ayo padha nglilira. Ayo pikiranmu padha gumregao. Elinga marang tanggung jawabmu. Kowe isih ijo royo-royo, tegese kowe isih enom. Ibarate kaya tandur sing lagi sumilir.
Nggih. Aja padha ketungkul kowe enak kepenak kaya dene manten anyar. Bocah angon penekno blimbing kuwi. Iki mengko karep kowe isih enom padha wani ngrekoso dhisik. Ibarate kaya wong sing menek blimbing mau. Blimbing kuwi lumrahe lingire ana 5. Nggih. Tumrap wong sing agamane Islam manembah 5 wektu padha tindakno. Aja nganti digotangake. Oh ngaten. Iya. Terus lunyu-lunyu peneken nadyan 5 wektu mau dianggep rekoso ning lakonana. Mengko yen wis kulina lan mapan ora bakal rumangsa rekoso, ning malah rumangsa dosa yen kowe ora nglakoni sembahyang 5 wektu mau. Nggih. Kanggo masuh dodotira, ngerti ya, Gareng? Manembah wajib 5 wektu kuwi kena kanggo masuh jiwa ragamu. Dodotira kumitir bedhaing pinggir nadyan uripmu dhisik kebak dosa paribasan ma 5 wis tok tindake kabeh. Ning yen kowe wis gelem nampa pituduhing agama, mongko tok andemi lan tok lakoni kanthi tumemen, kowe bisa masuh jiwa ragamu sing reget sing diibaratke dodotira kumitir bedhaing pinggir. Oh nggih. Damana jlumatana kanggo seba mengko sore. Ya kanthi kowe nindakake sekabehing piwulanging agama sing tok rasuk lan tok tekuni, tur gelem ninggalke sing dadi laranganing agama. Lan kowe wis mertobat. Kowe tegese kowe wis eling yen menungsa kuwi mengko bakale sowan ana ngersane sing gawe urip. Ya kanthi jiwa ragamu sing wis tok kumbah resik ing mengkone kena kanggo seba ana ngersaning Gusti Allah. Mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, ya suraka surak hayu. Mumpung kowe isih enom, isih padang polatanmu, mumpung jembar kalangane tegese mumpung isih jembar serawungmu, isih tangeh gegayuanmu, ya suraka surak hayu. Sing tegese kowe tumindaka sing becik nalika kowe urip sing piguna marang wong liya. Yen tumindakmu becik lan murakapi kanggone bebrayan, mesti kowe didongake rahayu slamet dene wong akeh. Merga lumrahe sing jeneng surak kuwi suarane wong akeh. Mula tembunge ya suraka surak hayu. Mangkono nala Garing Petruk karo Bagong. Mulane aku iki ora bisa ninggalke tembang-tembang sing kepenak kaya dene ilir-ilir nadyan to mung sepele ning aja disepelekake. Waduh, nggih Ma. Kula matur nuwun. Bapak sampun paring dawuh kalih kula kalih Petruk kalih Bagong. Kuwi nggo ngeling-eling, Gong. Ya kuwi arep gampang ning aja sok gampangke. Arep sepele ning aja disepelekke ngono kae. Heeh. Jebul kabeh iki ya kudu nganggo tanggung jawab ya, Mas. Ha iya no. Yen ora tanggung jawab kuwi tegese wong sing tanpa duwe adeg-adeg. Oh ngono, heeh. Nggih, Ma, matur sembah nuwun. Dene Bapak sampun paring dawuh kalih kula kalih Kang Gareng. Oh iya. Lan meneh, Role, aku karo kowe dina iki nampa pakurmatan sing tanpa pepindhan dene pepundhenku panjenenganing Bapak Kyai Haji Hasan Abdullah Sahal, Bapak Kyai Haji Akrim Mariat lan kabeh para panitia iki nderek mengeti 100 taun pondok pesantren Gontor. Nggih. Nggih, Ma, nggih. Kula urmaos bombong kok, Ma. Ing atase dapure Garing mung kados kula ewa semanten kok nggih dipun paringi wedal nderek gelar kagunan wonten mriki. Iki mertelakake yen piyayi kene iki tresna marang budaya, ora ninggalke marang agamane. Oh ngaten nggih Pak. Iya, heeh. Lan kowe tak jaluk arep uripmu ana njaban pesantren. Ning tak jaluk kowe uripmu dadi santri. Oh ngaten. Iya. Napa anu ta tak enten ciri-cirine nek wong niku dadi santri to, Ma? Heeh. Arep kowe iki ora mondhok, ning kowe ya melu dadi santri. Merga ciri-ciri utama sing diduweni para santri ya kuwi siji tawaduk lan takdim. Oh, tawaduk lan takdim. Ya,
selalu bersikap rendah hati dan sangat menghormati guru atau kiai. Mereka percaya bahwa ilmu yang berkah didapat dari penghormatan kepada sang pendidik. Oh, ngaten iya. Kaping pindho kemandirian dan kesederhanaan. Kuwi kulinane karena terbiasa hidup mandiri, jauh dari orang tua sejak dini dan hidup dalam kesederhanaan terlepas dari latar belakang sosial atau ekonomi santri kuwi mau dhewe. Nggih. Terus disiplin beribadah, terbiasa menjaga ibadah wajib maupun sunnah, rajin membaca Al-Quran dan konsisten utawa istiqomah, mengamalkan wirid atau doa sehari-hari. Nggih, Mo. Terus semangat belajar utawa selalu haus ilmu. Dikenal sebagai sosok pembelajar yang aktif, tidak hanya mengkaji ilmu agama utawa kitab kuning, tetapi juga menyeimbangkan dengan ilmu pengetahuan umum. Nggih. Terus cinta tanah air utawa nasionalisme, memiliki komitmen kuat terhadap negara kesatuan sing ditresnani ya kuwi Negara Kesatuan Republik Indonesia utawa NKRI dan menolak paham radikal. Nggih. Terus berakhlakul karimah, mengamalkan nilai-nilai ikhlas, sabar lan toleran, ya tahu utawa tasamuh dalam kehidupan bermasyarakat. Kuwi yen kowe kepengin dadi santri, bab kuwi mau tanemno ana awakmu dhewe. Nadyan to kowe ora mondhok, ning kowe bisa nindakake wataking santri, ing kono kowe bakal kajen keringan ana bebrayan agung nala garing. Oh nggih, ngestaken dawuh mau. Nggih, ngestaken dawuh, Pak. Nggih, ngestaken dawuh. Iki wis wancine lingsir wengi, aku tak nindakake ndonga ing wanci wengi. Aku tak nindakake tahajud luwih dhisik. Oh nggih, monggo, monggo Pak, monggo. Ning aku njaluk ular kambang ya, Ngger. Wah, ular kambang nggih. Ngersake swantene sinten mau? Aku tak njaluk tulung waranggana sing kiwa dhewe kae, Mbak Fahmi. Heeh. Mijil saking Pulung Ponorogo. Weh, Mbak Fahmi nggih. Kuwi mbiyen ya saangkatan SMKI karo aku. Oh, ngono, heeh. Kuwi mbiyen Mbak Fahmi kuwi dudu pesinden. Ning kuwi mbiyen penyanyi orkes Melayu. Oh. Makate saka orkes Melayu. Sing diloni wis bangsa om-om kuwi. Om ya orkes Melayu. Lah iya. Dia lak om sapa? Om sapa? Ha iya. Mergo apa-apa disingkat. Nggih. Saiki melu basa karawitan ya wis apa wis dadi senior. Ngono, heeh. Kelingan aku nalika nderek bapak Metro ana Gontor kene. Tahun 89. Nggih. Aku isih umur udakara 5 tahun. Aku nderek bapak ana kene kuwi ning durung ngene iki, Gontor durung ngene iki. Oh, ngono, heeh. Aku arep mlebu nang nggon wayangan wae. Aku ki diusung karo penonton saka mburi nganti tekan tarup. Oh, aku dijunjung diuncal-uncalke kae. Pamrih ben tekan tarup arep nglangkahi wong ya sing mirsani pirang-pirang. Nggih. Kuwi mula saiki aku karo kowe ngempek iyom nempil ketrimaning para kiai, para pepundhenku sing kepareng nggah ana kene. Iya. Iya, heeh. Aku karo kowe iki ora bisa ngenteni sing wis ora ana. Ning aku karo kowe bisani neruske marang perjuangane sing wis undur marang kasedan jati. Nggih. Ora beda kaya pondok Gontor kene iki. Para pepundhen sing padha berjuang kuwi ora bisa digenteni, ning awake dhewe bisane nerusake utawa mempertahankan perjuangan kuwi mau karben murakapi bebrayan ya tole. Nggih, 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 Pak. Monggo Mbak Fahmi dipun aturaken. Wah, ibu-ibu bareng nganggo makara madha ketok ayu-ayu. Petuk aku Assalamualaikum. Hejeh iya. Iki ketok presiden syariah ya ngene iki. Waalaikumsalam. Ayo no, kaya apa ya tampilan iki kudu semiran ya ora. Ngene ya ketok anggun, ya ketok apik, ya ketok cantik. Heeh. Nggih, ayo diaturke sik. Monggo Mbak Fahmi, monggo. Yo. Becik apa
neno. wong urip neng ngalah donya ninggal tata karan putih utama yen diketesi uripmu Yo yo yo. Cilik kok gedhe. Yo ngono. Wonge dhewe-dhewe no. Wis seneng cilik ya ora apa-apa, seneng aku sing gedhe. Ha iya. Nanu. Engko nek ditutke geseh kuwi engko. Nanu. Monggo, yo Mbak Fahmi. bebasane suwi Wah, iki wis rumangsa Bambang Yatra. Nggih, Kang Gareng. Dalu niki kula karo Kang Gareng apa dene Bagong nampi pakurmatan kalian para panitia nderek mengeti 100 tahun. Nggih, heeh. Lan uga aja lali tak elingke meneh untuk acara-acara berikutnya kabeh kuwi kanggo umum Yatra. Oh, ngaten. Nggih. Tak baleni meneh. Iki rak wis tanggal 6 Juni ta? Nggih. Mangko dibacuti tanggal 8 tablik akbar. Oh nggih. Terus 20 tekan 22 Juni Forbes Nasional Ekonomik. Oh nggih. Expo 2026. Terus 20 tekan 21 Juni kuwi sarasean para kiai pesantren nasional. Oh, kuwi. Nggih. Terus tanggal 21 Juni oh iki 17 Juni Darussalam Al Star Show Gontor Putra. Terus tanggal 4 nganti 5 Juli reuni akbar dan dialog tokoh alumni Gontor Putri. Nggih, 4 Juli kuwi Darussalam Al Star Show Gontor Putri. Terus tanggal 6 tekan 12 Juli milad Universitas Darussalam Gontor sing kaping 23. Oh, ngeten. Heeh. 20 tekan 23 Agustus seminar dan expo pendidikan Islam ana ing Jakarta. Tanggal 7 tekan 10 September Festival Kaligrafi Internasional. Oh nggih. Terus iki tanggal 9 September resepsi kesyukuran 100 tahun Gontor. 20 September reuni akbar dan dialog tokoh alumni Gontor Putra. Deh, ayo padha disemarake. Wong iki pondok pesantrene awake dhewe, nggih. Ya kudu ditresnani, kudu dijaga, kudu melu andarbeni ya, Tru. Ayo no. Nek ora iki arep kepiye? Wis dipinterke ana kene. Nadyanto para guru kuwi ora nuntut marang murid kudu nitik. Ning dadi bocah ya kudu sing lantip. Kudu duwe rasa matur nuwun.
Ngono ya le nggih. Mula ayo aku menghimbau muga-muga 100 tahun iki ke depan lebih baik, saya maju lan saya kuncara anjayeng bawana. Amin ya rabbal alamin. Yo, iki alam-alaman ngaturke lelagon nggih. Ibu-ibu jangkep ya kaya sing wis diaturke sore mau. Mbak Fahmi saka Pulung Ponorogo, Mbak Suci saka Tulungagung, Mbak Dita Intawati saka Banyuwangi, Mbak Gentari saka Boyolali Jawa Tengah, Mbak Eka Prihatiningsih saka Sragen, terus Mbak Dini Wahyu Indah Lestari saka Nganjuk, Nduk Ayu kuwi saka Medion. Nggih, entek ora entek 7 didum bareng. Yo, mboko siji. Kok nek diicipi suarane mboko siji rak ya alhamdulillah rampung. Nah ya rampung. Iki ngelerek aku tak nyuwun tulung karo suarane jajare Fahmi sapa kae? Mbak Suci. Nggih, Mbak Suci. Ya, Mbak Suci, kowe arep nyuwun apa? Aku nyuwun gagrag parahyangan ya kuwi jaipongan, jaipongan. Apa cahya sumirat dibawani. Mergo para santri kuwi ora mung mligi saka Jawa Tengah. Ning kuwi saka ngendi-endi kabeh padha nglumpuk ana kene. Mbok menawa ana sing saka Jawa Barat ya terus. Nggih. Mulai ayo diaturke sik. Jaipongan mengko tibake bajing loncat. Oh nggih, monggo. Yo, monggo Mbak Suci diaturke. Monggo, ayo kaya ngapa suarane. Niki kula kintunke Pak Gun nika SBA, sedulur Bayu Haji saking Ponorogo. Oh nggih. Yo Mak Ci. Monggo. Iya, Mbak. Mengko dibarengi rebab genter karo gambang. Oh ngono nggih. Heeh, kowe sing genter men ora meneng ae. Wah, saiki udut barang kok kemajuane ora. Wah. Ora kok wagu ya. Ora apa-apa, iso metu kuping barang saiki kelune. Ha iya, semen ya ben ketone lanang kok. Alah apa ya apa ora lanang. Nek ya alhamdulillah iki pengrawit nom-noman kabeh. Iki racak lulusan isi Surakarta Hadiningrat. Oh ngono. Heeh. Kuwi bedolan S1 kuwi minimale. Oh ngono. Nek Mbak Suci S2 kuwi magister seni. Weh. Dadi sinden saiki ora kena disepelekke waranggana tidak bisa dipandang sebelah mata. Aja isin dadi waranggana, aja isin dadi dalang, aja isin dadi pengrawit. Mergo yen ditekuni bakal iso nguripi. Nyatane Mbak Suci kuwi dadi waranggana ya sabane yang luar negeri. Heeh. Heeh, wis matur nuwun. Yo. Yo Mbak Ci, diaturke. Monggo. Yo, Mbak. Pengendange siap, Pak Asep Irama. Ya.
omah Gusti ngeras Las kendange. Yo, kowe intro catrik. Heeh. Sing ngendane ora diabani ora patek genah. Heeh. Kudu nganggo swara. Ora ketok mrakatane yo. Ketok. Monggo, yo intro catrik, bajing loncat. Monggo dipun aturaken. Monggo, yo. Yuk. Awas bong kali. Oke. Aman.
Terima kasih, matur nuwun sampun dipun aturaken bajing loncat. Nggih. Mesti kudu eling sajroning urip. tansah kudu eling. Woe ngaring entuk dene kolang-kaling Kang Gareng. Oh ngono. Heeh, iki penyuwunan saka Mbahno Kulit mau. Waduh. Jan oleh nyuwun lagu kok ya kepenak ya, Truk. Nggih. Kuwi kanggo ngelingke aku karo kowe Mas Gareng apa dene Bagong. Pentingnya kesadaran utawa eling. Manusia harus selalu ingat kepada Sang Pencipta dan tujuan hidupnya di dunia. Oh ngono ya, Truk. Heeh. Aja aji mumpung, tidak aji mumpung. Kita diingatkan untuk tidak menyalahgunakan masa muda kita, ya toh? Tidak menyalahgunakan masa muda, tidak menyalahgunakan kekuasaan atau kesempatan yang ada jangan disia-siakan karena segala sesuatunya ada batasnya. Oh nggih. Kuwi mempersiapkan masa depan. Nadyan isih enom mesti bakal tua. Meskipun masih muda pasti akan menjadi tua. Sikap dan perilaku saat ini harus dijaga untuk masa tua atau untuk masa depan. Nggih, kuwi menjadi teladan. Segala tingkah laku yang baik dan bijaksana sing sarwa prasaja kuwi, nggih, harus dilakukan agar bisa menjadi contoh atau sori teladan bagi generasi penerus atau anak cucu. Waduh, matur nuwun Truk, dene Mbahno Kulit ngelingi karo awake dhewe lumantar nggo tembang wae ngaren iki nggih. Heeh. Piyai mbiyen kuwi nek ngelingke werna-werna, ya toh? Nggih. Ning nganggo sinamudana tembung sing kepenak, nganggo tembang, nganggo puisi, nganggo geguritan. Oh nggih, heeh. Mula kowe karo aku wajibe mung ngipuk-ipuk marang tinggalane para pinisepuh. Ya, bab lelagon ya bab budayane ya, Truk. Nggih. Yo, iki geser. Iki Pak No Kulit ngersake tiket swarga. Waduh, tiket swarga. Nggih. Iki sing nembang piyai telu, sapa wae? Mbak Dini, Mbak Gentari karo Mbak Eka. Oh, ngono. Heeh. Yo, monggo Ca diaturke tiket swarga. Yo, kaya ngapa digarap tiket swarga, Ca? Monggo. Yo, Ca, monggo.
Alhamdulillah wis diaturi lagon tiket swarga. Nggih. Heeh, kuwi ngelingke marang kematian. Oh ngono, heeh. Mengingatkan bahwa kehidupan dunia bersifat sementara dan setiap manusia pada akhirnya akan kembali pada Allah Subhanahu wa taala dengan membawa bekal amal masing-masing. Oh ngono, heeh. Bekal menuju surga menegaskan bahwa untuk mendapatkan tiket masuk ke surga, manusia harus senantiasa menjalankan perintah Allah, menjauhi larangannya dan memperbanyak amal soleh. Nggih. Lan sing baku mawas diri utawa introspeksi. Ya ta? Mengajak untuk merenungkan dosa-dosa yang pernah diperbuat dan segera bertobat, memperbanyak istighfar sebelum ajal menjemput. Oh nggih. Mula sing jeneng pati kuwi ora ngerti-ngerti, ya ta? Ora ana sing ngerti. Kaya tembange sluku-sluku bathok ae ya ngono. Wong mati iki ora ngerti-ngerti itu mak jentit ngono wae. Mula kabeh iki kudu nindakake apa sing dadi perintahe sing nyipta urip sak bisa-bisa. Wong urip iki sing piguna tumrap marang wong liya ngono kae. Nggih. Nggih, matur nuwun. Waduh jan. Ibu-ibu saiki undak-undakane elok tenan, heeh. Yen ngono ibu-ibu ya iso nampa anu barang lho, iso nampa hadroh barang iso. Hadroh make in abdi mben ya. Ya kudu ngono lho, heeh. Oh, anggres para penerbang-penerbang kuwi wis. Kuwi ya karo nggo ngelingke sing mburi-mburi barang kuwi, heeh. Gue ngelingke medet barang sing nyetel son kuwi nek dikerepi melu hadroh lak suwe-suwe lak saya wadoh karo bab-bab sing ora becik. Nggih. Nggih, iki Pak Gun SBA Ponorogo ngersake podang kuning. Sapa terus? Aku nyuwun tulung karo Mbak Ayu sing saka Madiun. Ya. Iki ya sinden, ya dalang, ya penari. Wah, ngono. Heeh. Wis dan komplit apa-apa kok biayai dhewe, heeh. Sadurunge mayang ngrimo sik, kok bareng ngrimo terus ngidung ya ta ngidung rampung kene kelenengan melayu ning nggon salin dandan dalang. Nah. Terus kok macak dalang terus mayang ngono. Heeh. Wis kayane nglumpuk tenan kuwi. Heeh. Kuwi mayang ya ora nggawa sinden apa wae sindeni dhewe kok. Kowe ngirit. Heeh. Niku leh ngayahi pripun? Leh ngayahi pripun? Ayo nyatane ya iso ya alhamdulillah. Saiki anu kuliah semester pira Mbak Ayu? Nembe semester kalih. Semester loro. Jurusane napa? Pendidikan Bahasa Jawa. Pendidikan Bahasa Jawa. Kuliah ning endi? Universitas 11 Maret. UNS Surakarta Hadiningrat. Nggih. Nggih, heeh. Wong ayu kuwi cepak godane ya, Nduk, Ayu. Nggih, Pak Bayu. Mula muga-muga kuliahmu tutuk aja nganti disuruh suwi karo Bathara Kala sik. Nggih. Dirampungke kuliahe ya ta S1, S2, dokter terus profesor. Ngono. Wah, lah anu wong nek ayu tur pinter mesti akeh sing cedhak kok, Gong. Halah, nek ada wong lanang cedhak ya sikut sik no raine, aja cedhak sik. Aja Mas, aku tak skripsi sik. Ngono. Ngono. Heeh. Aja kudu ngati-ati. Nggih. Aja gampang digodho karo codot-codot sing ora tanggung jawab. Heeh. Ya ta? Eman-eman nek nganti kok ora iso njaga awake. Nggih. Heeh. Ya dibawani sik kaya ngapa ngicipi suarane Mbak Ayu. Heeh, kaya ngapa? Ya, Nduk, bawanono. Iki tak kirimke bapakmu sing ana dalem. Mas Yogi. Heeh. Ya, Mbak, kaya ngapa, Mbak? Heeh. Nadyan wujuh temong peksi Swara apik, urmane ayu. Wah, dasare mahasiswi. Waduh, jan. Bejane sing duwe sumben ya. Heeh. Ning iki dimbu sik. Heeh. Druwo-druwo iki dan ditolak sik wae. Aja do ganggu. Ya tak siji, aja keganggu. Apa meneh keganggu kok sak rombongan iki aja nek tak jaluk aja. Nggih. Kok matur Om nggih, nek sing ganggu matur Om. Nggih. Deh, acake. Tak uncalane saron ayo. Yo. Neno Brantara.
Kula kentunaken Pak Yasin, Pak Asmara Santo, tuwin Pak Pomo ingkang saking Jember. Waduh, saka Jember nyepeda motor tekan Ponorogo. Senenge karo wayang nganti kepati-pati kok. Nggih. Ayo, kuwi anu Nusul Fahmi kok. Heeh. Nusul Fahmi. Heeh. Ya, sampeyan mampir lho, Reng. Matur nuwun nggih, Pak. Waduh, Pak Gun, matur sembah nuwun. Nggih. Jan. Wah, hidup anak kos. Heeh. Alhamdulillah, coba jajakke kanca-kancane. Mboten lho, mboten. Nggih dhewe man kirang kok. Nggih dhewe isih kurang kok ya. Yo, lanjut. Anu. Alus manis nang Noe. make Muga-muga rampung kuliah sampe nduk ayu, muga-muga entuk santri lulusan saka Gontor. Amin, amin. Amin, amin. Amin. Iblise panas sing krungu iki. Meneh. Yo. Goleki si podang Baris rada seru, karepe adoh. Entuk wong lanang sing gedhe tur dawa nduk ayu. Nggih. Amin. Gedhe kekarepane, dawa jangkae. Amin. Amin. Ya ta, kudu sing tanggung jawab. Ngono. Ya kudu tanggung jawab. Tanggung jawab ya nyambut gawene ya sing ketok, tanggung jawab ning keluarga ki ya sing ketok. Ngono. Iya no kudu ngono no. Ayo nyambut gawe mung sedina kok pamite seminggu iki aja ngantek ngono kuwi. Kuwi aja dikulinake ya ta. Oh, aku ora mulih tak nyatane kok. Wis mulih kan diseneni bojone kok. Yo. Anu, yo. hiba bunga henga tiku Yo. nyanding bisa dadi Neaino. tamba Maka, yo digarap tayub. Heeh, kendangane cara tayub ge dijugeti Mas Petruk. Heeh. Ya, Tru. Kaya ngapa? Maka ta kendangane ya cara etanan sing kemelinting kae. Ngono, heeh. Nggih. Duh. Iki anakku angkat Mas Nandari saka Medion. Ngono, heeh. Kuwi mbiyen sekolah ning SMKI Solo. Oh, nggih. Kuwi sekolah ning SMKI jurusan pedalangan. Oh, ngono ah. Lulus ora? Ora lulus ning isih duwe keterampilan lah kuwi. Wong ki sing baku duwe keterampilan, ngono. Mergo saiki mung jagake titel wae iki ora iso tanpa duwe keterampilan. Tur ora kena gengsi, ngono. Ngono reng. Heeh no. Nadyanto S3, S1, S4, S5, S6 ya ta. Nek gegeden gengsi lah kuwi malah ngrekasake ati. Apa sing ndadekke rejeki waton halal ditindakke ngono. Oh, ngono. Anu. Kaya Mas Nanda ki ya ngono. Ya aja isin kowe dodol kijing le. Iya. Kijing iki dagangan sing bakale laris terus. Ning wong dodol kijing iki dongane elek iki, Deng. Lah nek ra nek wong mati arep ngijing sapa? Men digo dhewe. Ya. Nggo meja makan no. Ha iya. Yo, buka celuk, monggo. Garap cara Tuban. Ayo, tayub cara Tuban. Monggo, ayo. esuk awan ning omah wis ora ngrasa
Yomino. Yo. Awas. Yo. Hop. Ha. Hop. Yo, cara lamongan genti. Yo, ayo yo. Esuk awaning omah wis ora Awas, yo. karo hiburan aku golek isih tak sayang mubeng mitir anggonku golek Ayo. rasa Awas. awat nganti bengi man yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning empang kegancangan tak rindik saka kadengan sampingut teh dheweke ngalih mencokan tak suwun mbok aja ngece kuning agawe pikirku kume Slerep ireng tak sawang tambah manise bebungah yen lakon nyanding sirane ora bakal hatiku kehiwanian yen dipundang tutut hati kepranan Kembang rawe, ayo. Dangdutke. Darakur. Yup, hai. Deng deng Pur yuk. Caritane Tane wong seneng tunggal sabale wiwitane Tane lunga jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur tangga aku tresno kowe caritane Tane wong seneng tunggal sabale wiwitane saya suwe banjur Thank you.
wis diaturke. Heeh. Tembang rawe. Caritane wong seneng kancane dhewe. Waduh. Wiwitane lunga nang ngebis saben dinane. Kaya suwe nyekel tangane. Banjur kandha Mas, aku tresna kowe. Jejere lanang iki. Oh. Ya kok nyampeke kancane ora ya tekan. Nggih. Duh, matur nuwun. Sik, aku tak nyuwun Lintang Asmara. Lintang Asmara nggih. Duetke sapa? Aku tak nyuwun karo Mbak Dini. Ayo, Mbak Dini. Duete karo Mas Rinto. Mas Rinto. Dedededed. Iki pasangan sing pas ya ngene iki. Heeh. Ayo, Mbak Dini. Nggih. Nama lengkapnya sapa mau? Nama lengkap Dini Wahyu Indah Lestari. Mbak Dini Wahyu Indah Lestari. Nggih, Pak Bayu. Pidalem saka ngendi? Saking Nganjuk. Wedhus saka Nganyuk. Heeh. Nganjuke ngendi, Mbak? Wilangan. Oh, Wilangan. Nggih. Wedhus, heeh. Wis lulus kuliahe? Alhamdulillah sampun. Saiki nyambut gawe ning ngendi? Wonten mriki. Ora kok kira arep perkara nyindir. Wah, iki bocah iki meneng-meneng kok ya. Jaluk tak lebokke eblek kowe iki. Sawise kuliah kuwi saiki anu apa nyambimu apa ning Solo? Nggih, rekake mencerdaskan kehidupan bangsa. Oh, dadi guru ta? Nggih. Deh, guru SMA. Nggih. Nggih, jurusan bahasa Jawa. Nggih. Oh, kuwi guru wis dibojo apa isih ijen? Tesih ijen. Wah, tak dongake muga-muga entuk lulusan santri saka Gontor ini. Amin. Amin. Ayo. Kanca-kanca kok mboten anu to, Pak Bayu? Piye? Mboten mendukung gitu. Ora mendukung kowe karo bareng dialog dhewe kok kowe. Ora nek sing amin lho. Ora iki. Kowe nek amin ki lara ati kok. Lah nggih. Ya, tak duweke Lintang Asmara karo Pak Rinto iki. Siap. Pak Rinto wis siap urung kuwi? Sampun. Nggih. Halo Pak Rinto. Aku pun halo. Ya cilik to kok terus gedhe men suarane. Aku pun halo Pak Bayu. Elak tenan. Yo, Lintang Asmara diduetke Pak Rinto melawan Mbak Dini. Monggo ayo, cak digarek. Monggo ayo. Yo.
setiaku bisa anduweni marang sang ya ngene iki lho apike ibu-ibu saiki anggar lali ora kok terus adate nek ali rak wah asem lali. Saiki bareng nganggo udung astagfirullah. Terus dari istighfar kabeh. Ya kudu ngono, Kak. Nggih. Terima kasih, matur nuwun. Jenenge pengerawit iki kabeh kanca ade iki dalang, Tru. Oh ngono, heeh. Racak suarane mesti apik. Oh ngono, heeh. Coba dicoba mbok siji ayo. Yo, saiki Malik Slendro. Ya. Malik Slendro. Sapa sing tak tuding ora kena swala kudu nembang. Ayo. Oh ngono. Iki sing isih ijen ora mung waranggana, mbok kanca-kanca pengrawit iki nom-noman iki isih Joko akeh banget sing isih Joko. Oh ngono. Wis apa ngerti entuk santriwati kok kene. Amin. Bisa nggo dandani uripe. Ben rate blasur. Ha iya. Sapa akeh no iki sing isih Joko akeh. Oh iya. Sing gender Mas Aris ki isih Joko. Waduh ngono heeh. Nek sing ngrebab ki wis meh arep rabi. Insyaallah Juli kok rabi. Amin. Oh sing nyelentem ki ya. Nggih, yo sik aku tak nyuwun samping gunung dijenglengke. Ya. Mbak Eka. Mbak Eka prihatin isih utawa Mbak Eka uget-uget. Kae Kak nyekel mik. Injis. Nah kok injis. Oh inggih. Aku arep nyoba suarane kanca-kanca pengrawit. Oh nggih, monggo. Mbak Eka kuwi ya saiki nempuh S2 ya, Mbak. Pangestunipun Kang Gareng Kang Petruk. Heeh, iki ya isih ijen lho, Truk. Oh ngono, isih dhewe, heeh. Durung duwe pacar ta? Pangestunipun. Wis. Dereng. Oh, Bro. Nggih. Upama duwe pacar, kowe kepengin duwe pacar apa, Mbak? Apa dalang apa yoga? Kiper. Lho. Oh sik sinden nek duwe pacar kiper iki piye ta? Ben Kok iso. beda men. Adate sinden ya itu pengrawit apa dalang kok iso kiper. Ben iso njogo atiku ben ora kemasukan atine wong liya. Oh, dadi iso njaga gawangmu ya. Nggih. Ben kowe ora kelebon bali wong liya ngono ta? Nggih. Ya, Penting niku moga-moga. penting. Iya, moga-moga kok jodohmu ketemu nang kene. Siapa ngerti kowe kok medun saka panggung entok-entok kepleset terus ditulungi ya ta? Terus ditulungi terus saling pandang terus saling cinta. Wah. Oh, dari pandangan pertama ngeten nika. Anu, Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati ngeten nika. Ah iya no, mesti. Kowe sinden kok dursasana kok guyu. Saking senenge. Nggih. Mang dongake muga-muga entuk beduk masjid pondok mriki. Mboten maksud. Amin ya. Maksudnya sing nabuh tuh. Iya, heeh. Amin. Amin. Engko ditinggal kene wae mbok menawa engko di acara kene kampung. Ha iya. Nggih.
Nek kaya maling kecekel. Ayo, kaping urip jengglenge sik. Ayo, sapa sik? Ayo. Aku nyuwun anu sing nyekel mikrofon Cimbunang penerus Doni to iki. Oh, dudu to. Wah, dudu. Nek kaya calon dalang kae suarane ya elok. Sing nyelentep sapa? Wah, nyelentep to bocahe. Weh. Pindah ora golek surat. Ayo. Yo Doni sik sing nyelentem. Ayo sampe gunung. Ayo, songo. Yo baris, monggo sing geder. Anu. Ayo ngopo suarane? Yo Don. Pamerke yen iki dalang. Wo. Sapa ngerti itu kesempatan bisa mitruk ning gontor kene. Amin. Amin. Nggih. Yo Don. Saben bengi nyawang As, yup. Iya. Swara wutuh ngene iki. Heeh. Wis lulus warung ta, Dan? Pangestunipun sampun, Mas. S1 kok S2? S1. Bacotnya S2. Insyaallah, Mas. Kok nganti profesor, dalang nek profesor ora wis elok. Waduh. Heeh. Kaya Alfian iki ya ngono S2. Setengah jalan mulih. Iya. Yo, genti. Bar Doni anu sing nyekel anu sik kendang jaipong. Mas Nanda di Mas Nugroho. Lah wong jenenge anu dheweke iki rak juragan kijing ning Medion, nggih. Kancane nek gawe story rak apik-apik to, Tru. Dalu niki anu pentas wonten mriki ngono kancane ngono kuwi. Dekne gawe story ya ngono monggo kijing sampun ready, nggih. Cacahipun kalih sinten sing ajeng pesen secara cepat segera hubungi lho ngono kuwi wis ora ngono kuwi apa ora arep matekke kancane. Saged diantar. Saged diantar. Wis sing nggo ya ora ngrasake kok dusmu ya. Tapi lak keramik. Keramik kowe nek sing nggo ora iso ngrasake kok arep. Ayo, suarane kaya ngapa? Monggo. Kaya ngono arep-arep ke sinden. Wah, bocah ra. Yen memajang Wedeh. mung karo janur kuning. Aup! Awas, yup. Tur nuwun, Mas. Tur nuwun piye nah lambemu kok tur nuwun. Neh, Ya tembange kaya. kembang bae wetokan. Oh! Gunung Ayo. Om. Hai. Yun, Mas. Ya. Bocah iki nek temen ya ngono kuwi. Ya ning Solo ki pahpoh ra iso apa-apa cah kuwi. Nggih. Jak omongan wis ora krungu. Nggih. Kudu apa-apa ora roh mlaku dituntun. Ha iya. Lempah tapi kok dituntun. Ganti Mas Alfian, ayo ndi wonge. Ya. Iki suarane ya elok kok, Mas. Kang Petro, Apa? nawi kula usul pareng mboten? Sapa? Nek Mas Alfian pun kerep krungu to. Heeh, terus? Sing jarang-jarang didengarkan Ibu Presiden menika sing gender. Sapa? Aris ta? Nggih. Oke, boleh. Kaya ngopo sajake nek ninteng gleleng. Kowe nek ninteng bintang tamu ngono ambak apik-apike. Kowe nek ninteng aku koyo ninteng sinden budek kowe. Ayo saiki kowe nek nembang kaya ngopo? Ayo. Ya sing sabar. Nek nintenge kaki sing ra dituthuk dudu gendere ning bumbunge ta. Trek. Kira aku ki sinden rondo ngono. Coba saiki kowe nembang. Ayo. Ya wis, nembang dhewe, tindenge dhewe wis. Nang tintengeno dhewe. Ayo. Nano. Ya. Pacitan. Loh, wis sepuh to cahe? Oh, isih enom. Oh, suarane kok semeleh men. Tak kira nek bangsa udakara swidaan. Ora. Sewi. Ya, bagus. Jan
Jos. Iya. Iki nek tak rungokne kok radio. Nah iki pengrawite Mbah Narto Sabdo sing paling tuwi kae. Loh, bar nembang niku ciri khase. Apa? Watuk. Iya. Heeh. Cara biyen ya ngono kuwi, bare patuk. Nano sapa iki? Sik. Sing durung sapa iki? Anu Pak Tu, ayo Pak Tu. Mas Teki nggih mboten napa-napa. Oh Teki, engko Teki nek bagiane dhewe. Heeh. Teki iki nek nyanyi boneka cantik dari India. Kok ngombe. Yo Pak Tu. Yo. Panas udan. Hop, ayo parian sik. Wiwit saka Mbak Fahmi. Monggo. Yo Mi, parian Mi. Yo. Nano Neno, ayo. Oh, Monitor. apa? Monitor. Oh, monitor terus Karo ngunjuk es. karo ngunjuk es. Pondok Gontor. Pondok Gontor. Semakin sukses. Amin. Moga-moga numusi. Heeh. Yo jejere, yo urut. Nano Neno, ayo. Nandur pari. Kok ana ula. Gontor puniki. Mugi saya ngrembaka. Amin. Yo jejere sapa kuwi? Mbak Dita, yo. Nano Neno. Numpak motor. Tuku pepaya. Terus Pondok Gontor. Semakin jaya. Amin. Yo, jejere aku iki. Eka dilumpati sik, ayo. Gentari sik. Yo Gen. Nano Neno. Ngalor. Tuku tahu. Mugi Pondok Gontor Mogi Pondok Gontor. semakin maju. Amin. Waduh, elok-elok saiki. Nah, parikan ngono-ngono kuwi. Iki penak dirungokke. Wah, bocahne. Yo jejere sama kuwi Dini. Heeh. Kula tesih mikir niku Mas. Oh, alah, duwe ta. Iki ayu-ayu ya petuk ya. Ayu sik, ayo. Pikir ora iki bocah iki. Anu Neno, iya yo. Tuku traktor. Waduh, tuku traktor terus Karo es gabus. Santri-santri Pondok Gontor Heeh. pancen bagus. Waduh. Sing ora bagus pinggir kana. Sing ireng lemu minggir. Iya. Iya, gula ya sing bagus sisan dadi wis ora usah ngerok. Heeh. Ayo kulit. Yo, tutuke. Nano. Sapa? Ayo. Bali anu sik. Doni. Ayo. Ana asutan. Yo Dan, yang apa? OTW. Ya. Ya. Nano. Panas udan. Aling-aling. Caping unong. Entekno. Nadyan. Ya. Nadyan wadon sarta lanang. Inumane yo. Inumane banyu bane. Ya. Yo, langgame saiki Mbak Gentari. Yo, Gen. Kaya ngapa? Langgame. Monggo. Yo, Gen. Monggo buka celuk.
Walang kekek, walang ikadu. Entek langgam bablas irama jaranan, irama jaranan. Oke, monggo yo. Terima kasih, matur nuwun wis ngicipi suarane Mbak Dentari. Nggih. Yo bablas ngetan pojok dhewe ngendi? Banyuwangi to. Oh, Banyuwangi nggih. Yo ngaturke apa? Ayo ngaturke Gerajakan Banyuwangi. Oke, monggo. Gerajakan Banyuwangi. Sapa? Mbak Dita Intawati. Oh nggih. Sing saka asline kono. Nggih. Heeh.
Mala, ayo diaturke Gerajakan Banyuwangi. Kula kintunaken para kadang seniman Banyuwangi. Engko sampai ketemu tanggal 13. Nggih, heeh. Monggo Cak, ayo diaturke Gerajakan Banyuwangi. Monggo, ayo Cak, yuk. Halo Banyuwangi. Ae. Gerajakan Banyuwangi
nuwun. Nggih. Niku kula kintunaken para santri ing saking Banyuwangi. Heeh, matur nuwun. Kabeh wis mung karek Eka. Ayo terakhir Mbak Eka. Monggo. Ana sing ngersake gubuk asmara, saiki bawanana sik. Oh dibawani nggih. Mbak Eka. Oh nggih. Enek sing ngersake gubuk asmara bawanana. Ah niki senengan kula lagune alhamdulillah. Iki pancen kabeh dipasrahke karo panjenengan. Nggih. Engko bawane jenengan, nembange jenengan, sing ngendang ya kowe dhewe wis. Wah niki kula dikai gayang telu niki. Heeh, gawean telu kuwi. Oh, enten sawere mboten? Ah, beres kae. Nek butar sawuran ini gampang ya. Yo, kendange cepake sik kono. Ayo, Tinggo nyawur sapa? Ya, sing dhisik sapa nek kaya. Yo, bawana sik. Monggo, kendange badhe cepake. Ayo, kuwi. Kuwi bapakne kok nyepakne kuwi. Nggih. Bapak Wikno kuwi bapakne Kang. Wiwiti masne nek kuwi. Yo, Mbak Eka, monggo. Ayo. Mangge hayu. Mangge hayu. Nah, terus Pondok Gontor mugi hayu. Terus? Aduh ing rupeto. Gusti ingkang hangayomi. Nyepake ledek unyuk. Iya. Yo. Kula ledeke munyuke sinten? Wis nyepake kuwi lho. Yo. Mosok kowe munyuke wit. Anu. Ya Mbak Eka. Pondok Gontor mugi manggi bagya mulya. Amin, muga dongamu numusi. Ayo. Saiki luwih rada maju. Ayo, mic gon vokal di sedake nggon tutuk. Heeh. Wah. Sinden karo kendang kok gedhe kendang ya, Tru. Men aku pancen nglumpuke sing mungil-mungil. Yo, coba sik kendange. Mungil-mungile apik bise genamot. Iya. Yo coba sik kendange. Ayo, delang tak. Iya. Wes. Dirijine jempol kabeh kok ya iso muni ya kendange. Ayo. Oh, adile Gusti ya ngono kuwi, Kak. Mosok jempol tok. Iya. Delok. Iki. Ayo, yo ya, heeh. Tos sik. Dah adoh ya. Yo, kublak kuntak. Ndertan lantung. Woi. Loh, malah senggak dhewe piye to? Kendange nek nang ngono kok malah Biasane nyenggak ning dhewe. Sragen iki kebiasaane ngono kuwi. Nggih. Yo Kak. Wah, kene kendange dhewe nek ditembang dhewe. Heeh. Yuk.
lanjut. Ayo. Apik ora? Apik, kena apik no ya. Apik ya ben. Aja nesu ta. Nek elek sih tak cet. Yo lanjut. Yo. Piye tenan? Alah. Aja dijak omonge aku lali. Cetetan sajun Yo. ati. Batang untur. Saya marah ati semuanya. Ombake ya. Yo. Terima kasih, matur nuwun wis diaturake gubuk asmara. Nggih. Terus piye Kang Gareng? Sawetara matur panglipur kathah lepat diagung pangaksami. Nggih. Bakune ayo padha ndedonga muga Pondok Gontor saya mencetak generasi-generasi unggul yang terus menjaga kesatuan NKRI Kang Gareng. Nggih. Budayane aja dilalekke, agama tetep digawa, tur dasare kudu duweni tata krama lan sopan santun. Oh ngono nggih.